Mbak Min, Mbak Wiro, ayo Mbak. Ye, ugi datang kanton mangke. Mudah. Mas Giono, yo Mbak Kakum. Hendang tengah, hendang tengah. Sayak titik. Apuah pinggir. Soto. Lalu mongso. Siap-siap Malik. Where?
Wilujeng rawuh Mas RT. Mas Udris. Simun tiris-iris. Yo, male. Mbok tampo ya ya yo ngelingake jamane semono nalika biyen biyane yo mudha janji tresno Mbah kita penak wis jenenge Puspa Warna ngudan Oh.
Putra Usaha. Ayo Mbak Wiro. Pasir Lenggang, Mbak Gondrong, Mbak Dibejo, Mbak Sutris, Mbak Gito, Uji Pak Desuhar, Mbak Ngantun, Mas Jarto. Asik, asik. Soalnya ini kok kagem dokumentasi gini Pak Wanto. Niki mungkin nek pun dados kasetnya ajeng dibeto teng Sulawesi. Mungkin bu ini ku dadi nek teng mriko mungkin nek kesel leren nyetel kasetnya gini dewi. Nah, oke. Okay. Nah gini apa? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Oke. Okay. Oke. Okay. Jiwa masa
Pasir Lengga, Mbak Gondrong, Pati Bejo, Mas Utris, Mbak Gito, Ugi Pak Desuhar, Dat Kengantun, Mas Jarto, kagem dokumentasi gene Pak Wanto. Niki mengke nek pun dados kasete ajeng dibeto teng Sulawesi. Oh nggih. Mengke buke niku dadi nek teng mriko mengke nek kesel leren nyetel kasete gone dhewe. Nah, oke. Okay. Lagune napa? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Nggih. Oke. Lilo cincin nih aku ralilo, nangin ngati
nalikane kowe ninggalke aku mrebas milih rasane ana batinku arep mangan rasane kaya ra dunian pengen ngombe rasane mandek. Bangi jiwa rasamu, oh kowe kowe bingung ke atiku, ala kodong telo bisa wakanku tembak mati kejat rasanya jero dada. Cici. Thank you.
sesarengan muda laras makaryo talimpun panjenengan Bapak Wanto Ibu Harni wonten ing sebulu Mojodayeng sinarengan audio RS ugi dipun abadaken putra usaha Mbak Kakung, Mbak Sairan, monggo nampi narak ngajeng mriki. Wilujeng, Mbak Kakung, Mbak Sairan, pripun rangki sami sehat to niki? Alhamdulillah. Mas Prokol ya sehat to niki? Oh, mboten kondur niki, Sulawesi mriko iya. Nggih, ugi Pak Disunar komplit. Ugi sedulur-sedulur para tamu. Monggo. Panjenengan Bapak Wanto siang kalenggan genipun kepareng mantu sampun kasembadan. Menika kantun suko langan suko. Sinaringan poro kadang mudo laras. Pun abadakan kalian video syuting putra usaha. Bebile poro tamu monggo mangke ngersakan lakon-lakon plus sumangga agen. Engkeng baken jaga jarak, pakai masker, ya sering cuci tangan. Mangke sing joget ora kena uyel-uyelan. Sing joget ora kena uyel-uyelan. Monggo niki giliranipun Pak Wanto kalau mau tasih nyuwun gungan. Podange kuning mau urung digarap kendang miring. Dadi Pak Wanto urung marem nek digong garap kendang miring, critane ngono. Nah. Dadi sing kendang miring ya bendang buat gawe. Jadi, nah, sing nyanyi ngersake Pak Desuhar, duete sing sakgongan kalih Mbak Tata, sakgongan kalih Mbak Wulan.
Maten. Lah mengke senggakane katok-katok kolor-kolor. Lombok-lombok, brambang-brambang. No, no. Ora cikiwir kok senggakane. Senggakane. Ngali menoh. Alhamdulillah dah katok kolor ya wis entek mulo iki bonusnya tetap katok kolor. Kok tau koloran kowe? Iya, iya. Yo. Moga Pak Desunar. Mek Mas. Beres. Meke beres Om. Mubang menterang gon kunggolai korak rosok esok awan nanti wangi monggo. Kawe pikir kupumek seleret irem tak sawang tambah manis ibu bunga yen klakon nyanding selirane yo. Ora bakal atiku kekiwan ayo bame yen monggo Pak Dewanto, kula aturi midhangetaken ngeling pudang kuning. Yo!
Podang kuning sampun dipunaturaken ingkang baken nyuwun tulung sing juga jaga jarak ampun uyel-uyelan. Nun. Sing joget nyuwun tulung ampun disuting lho Mas ya. Aja mbok syuting. Beneng sih lor kono. Sing jaga jarak beneng kene. Ya tambah amin ya. Sing penting aman tertib terkendali. Sing arep nyawer ojo uyel-uyelan, yuk kudu antri. Ya tambah saran. Ya pada sinar. Ya ora kita sagungan pun dangu sangat buatan pinanggi kalian jenengan. Pun pitung sasi langkung lho nih. Beripun. Ayo. Beripun. Alhamdulillah. Jadi kising kawukan sinteng atasan niku pun sakit nyukani kelonggaran. Konco-konco seniman sakit nyambut damel meleh. Jadi niki alhamdulillah ya wis. Anyak rada iso melek. Lah ya bakul brambang ya payu. Payu. Bakul lombok ya payu. Heeh, apa katok. Nek nek wong mantu ya nimbun-nimbun. Apa katoke kolor ki suwek ya terus tuku. Ya ta, ngono. Dadi ora kok didondomi. Tembel kok. Bareng anak corona yogane arek-arek katoke bedah ditembel. Ayo Madena. Pinarak mungkin, mungkin Mbak Syairan mungkin ngersakin apa, mungkin cecolok. Pak Giono mungkin ngersakin apa, cecolok. Ya, sembah nuwun Pak Tomo, Pak Ringipun Megdal. Kau ngendiko nek pitung sasi ora nyanyi. Jadi mungkin nek supaya diwuru ini Mbak Wulan. Kali Mbak Sinten Pak Tomo? Mbak Tata. Ngantek lali. Sangke suwi ini. Digarap gubuk asmoro nek waum pun diser. Ngantan mawon. Dereng. Dereng janten. Dereng. Monggo. Ini waum betul kata Pak. Gubuk oh iya. Monggo Bapak. Monggo yang darso. Bekso. Kubu kae kebak cerita
tengah wengi nganti kakak trino. Ae. Catetan sajroning ati datan luntur saya berarti aku kowe dadi garwa mergo lerene gebuk asmara mudha. Terima kasih.
mimpi Bondowoso Loro Jonggrang Manutoso Pundo Garmo Joko Bando aku duwe bebono candi sewu sawang ikutu dadi iya Jonggrang panyuwunmu katu lagi terus ngelerek nih Pak Bejo. Ngelerek apa? Iya Pak De Bejo. Gue terus ngelerek Mas Yono, mungkin terus ngelerek Mas RT, mungkin ugi Mbah Gondrong. Katuran midhalaken Bapak Lurah. Kanggo jiwa menika kunjuk dhumateng panjenengan. Bapak Mardono katuran midhalaken. Mbok menawi tasih kewutan Bapak. Monggo Pak Carik pangadimin kepareng isunin di tedak bina dok foto pangeston. Pak Carik, Pak Ngadimin, ugi Pak Suradi, Pak Bayan, Mbak Garso, Mas Aris kalian, Mbak Warsi. Ngelam-ngelam minggu jiwate, yenang geget lati, hanji jet alise. Rasa sedih
sumanding. Aduh wong kuning sumangga rati abrat nih Mbak Bulan monggo. Thank you.
Matur sembah nuwun Bapak Tomo. Gunging panuwun Pak Lurah. Lepat nyuwun pangapunten awit nggih sampun sauntawis dangu 2013 sampai sekarang Mas Tomo. Yes, mboten ngaten menika. Matur sembah nuwun. Nggih Pak Lurah. Monggo niki ngiras pantes foto pangestan nggih. Dipun donga pamuji monggo Bu Lurah foto kalian Bapak Langgur Rumiyin. Nggih. Para tamu sinedahan Mas Nating mbok bilih mangke sak sampun Pak Lurah kepareng dipun suni donga panjenengan foto pangestan mangke. Foto pangestan keluarga Pak Wanto mereka segera Langgur Rumiyin nggih. Awit punapa keluarga saking Karang Pelem kepareng badhe ngersakaken kundur Langgur Rumiyin. Para tamu sinedahan kagung saputri nggih. Bobile toto coro setunggal boko sawiji sampun keparang rampung. Bobile namung foto pangeston saking keluarga pangeston. Thank you.
Dongeng panuwun Pak Giono ki terus nglerek nih Pak Bejo. Nglerek ae. Iya Pak De Bejo. Engko terus nglerek Mas Yono, mengki terus nglerek Mas RT, mengki ugi Mbah Gondrong. Terus menurut kita kesempatan menjadi pun Pak Ditomo.
Wah, Jan. Wingko urut siji-siji. Yo Mbah Wiro. Yo Mbah Min. Yo yo, rada minggir sotenge dikae nggon, yo yo. Yo Mbah Wiro. Kuwi lujeng rawuh. Mbah Gondrong. Keluarga besar Combongan. Nggih, wilujeng Mbah Gito, monggo lenggah. Sesarengan muda laras yai yai yu yai yai yu Susah
tresno iki tak titipke ajakane senajan sliramu wis ana sing duwe. Lanjut. Wonten telepon Pak Wanto, Ibu Harni. Wonten ing Sebulu. Yo dulur-dulur wonten bilang Cumbungan, Sengklean, Banaran. Oh, Gal Gede, Botok. Mangke setunggal boga sawiji tetep luaturaken lagi Mbah Min arep ngesake napa. Nggih. Kanca-kanca setel kendo tensi diturunkan. Sing arep nyawer aja uyel-uyelan. Iya ta? Aja uyel-uyelan, antri-antri. Mbah sepose Mbah Gito ngersake Puspa Warna Kempul Dobel. Metoke ngudang anak. Iya ta? Ngudang anak. Terus bablaske gelang kalung. Larase ning pelok. Ah.
ya. Sesarengan muda laras makarya wontenipun panjenengan Bapak Wanto Ibu Harni wonten ing Sebulu Mojodayeng sinarengan audio RS ugi dipun abadaken putra usaha Kakung Mbah Sairan monggo nampi narak ngajeng mriki. Yeah.
Wilujeng, Mbah Kakung, Mbah Sairan, pripun rangki sami sehat to niki? Alhamdulillah. Mas Prokol ya sehat to niki? Oh, mboten kondur niki, Sulawesi mriko iya. Nggih, ugi Pak Disunar komplit. Ugi sedulur-sedulur para tamu. Monggo. Panjenengan Bapak Wanto siang kalenggan genipun kepareng mantu sampun kasembadan. Menika kantun suko langan suko, sinaringan poro kadang mudo laras, pun abadakan kalian video sungting putra usaha. Bebile poro tamu monggo mangke ngersakan lakon-lakon lo sumangga agen, engkeng baken jaga jarak, pakai masker, ya sering cuci tangan. Mangke sing juget ora kena uyel-uyelan. Sing juget ora kena uyel-uyelan. Monggo niki giliranipun Pak Wanto kalau mau tasih nyuwun gungan. Podange kuning mau urung digarap kendang miring. Dadi Pak Wanto urung marem nek digung garap kendang miring, critane ngono. Dadi sing kendang miring ya bentang buat gawe. Jadi, nah, sing nyanyi ngersake Pak Desuhar, duete sing sakgongan kalih Mbak Tata, sakgongan kalih Mbak Wulan. Maten. Lah mengke senggaane katok-katok, kolor-kolor, lombok-lombok, brambang-brambang. No, no. Ora cikiwir kok senggaane, senggaane. Alhamdulillah ada katok kolor ya wis entek mulo iku bonusnya tetep katok kolor. Mbok tau koloran kowe. Iya, iya. Yo. Yo. Oh. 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 Monggo Pak Desunar. Beres, mereka beres om. Yen si bodeng andudur atik kekerasan.
Monggo Pak Dewanto, kula aturi midhangetaken ngeling kudang kuning. Podang kuning sampun dipunaturaken ingkang baken nyuwun tulung sing juga jaga jarak ampun uyel-uyelan. Nun. Sing joget nyuwun tulung ampun disuting lho Mas ya. Aja mbok syuting. Beneng sih lor kono. Sing jaga jarak beneng kene. Ya tambah amin ya. Sing penting aman tertib terkendali. Sing arep nyawer ojo uyel-uyelan, yo kudu antri. Ya tambah saran. Ya pada sinar. Ya ora kita sagungan pun dangu sangat buatan pinanggih kalian jenengan. Pun pitung sasi langkung lho nih. Beripun. Ayo. Beripun nih. Alhamdulillah. Jadi iki sing kawukan sing teng atasan niku pun sakit nyukani kelonggaran. Konco-konco seniman sakit nyambut damel melih. Jadi niki alhamdulillah ya wis. Anyak rada iso melek. Lah ya bakul brambang ya payu. Payu. Bakul lombok ya payu. Oh, apa mau katok. Ora nek wong mantu ya nimbun-nimbun. Apa mau katoke kolor ki suwek ya terus tuku. Ya ta, ngono. Dadi ora kok didondomi. Tembel kok. Lah. Bareng anak corona yogane arek ngarit katoke bedah ditembel. Ayo wadena. Benar mungkin, mungkin bahas airan mungkin ngersakin apa, mungkin cecolo. Pak Giono mungkin ngersakin apa, cecolo. Ya, sembah nuwun Pak Tomo, Pak Ringipun Begdal. Oh, ngendi kok nek pitung sasi ora nyanyi. Terus. Jadi mungkin nek supaya diburu ini mbak Wulan. Kali mbak Sinten Pak Tomo? Mbak Tata. Nanti lali. Sanggik suwi ini. Digarap gubuk asmoro nek wawum pun diser. Ngatan mawon. Dereng. Dereng danten. Monggo. Dereng itu betul kata Pak. Oh iya. Monggo Bapak. Monggo yang darso. Bekso.
aku kelingan kubukai biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isi perawan kae nyimpan mati nganti besok ora bakal lali kupu kae kebak cerita tengah wengi nganti gagah trino. Catatan sajroning ati dadan luntur saya berarti aku kowe dadi garwa mergo lereneng gebuk asmara mudah
dolar. Dolar. Hei. Hei. Masuk. Yen jawang manis esengmu. Kaya bisa luluhe hatiku. Rino wangi rapi so turu. Tomo, gayung timen ini kok rasa obar gitu. Domingir sotengnya dikai ingon, yo yo, yo Mbak Wiro. Wow.
Muli Lujeng Rawuh, Mbak Gondrong, keluarga besar Combongan. Eh, Wilujeng Mbak Gito, monggo lenggah. Sesarengan muda laras yai yai yu yai yai yu Oh, no, sing duet.
Ayo lanjut. Putra Wisa. Wonten telepon Pak Wanto, Ibu Harni. Wonten ing Sebulu. Yo dulur-dulur wonten bilang Cumbungan, Sengklean, Banaran. Oh, Gal Gede, Botok. Mangke setunggal boga sawiji tetep luaturaken lagi Mbah Min arep ngesake napa. Nggih. Kanca-kanca setel kendo tensi diturunkan. Sing arep nyawer aja uyel-uyelan. Iya ta? Aja uyel-uyelan, antri-antri. Mbah sepose Mbah Gito ngersake Puspa Warna kempul dobel. Metoke ngudang anak. Iya ta? Ngudang anak. Terus bablaske gelang kalung. Larase ning pelok. Mbah Min. Mbah Wiro, ayo Mbah. Ye, ugi datang kanton mangke, Mas Giono, yo Mbah Kakung. Endang tengah, endang tengah. Sayak titik. Buah pinggir. Soto. Lalu mongsong.
Siap-siap Malik. Apa pancen ismina
opo sliramu ra keton. Urip ana gunung bunga susah dilakoni. Gusti sing maringi yo piye Mbah Min pas kesel Wira Mbah kita penak. Wes jenenge Puspawarna ngudang Puspawarna ngudang. Iki nang daleme sapa, Dik? Tata. Wonten ing daleme Mas. Oh, Bu Harni. Ya nang sebulu ta. Mojo daya nggih leres. Monggo Pas Prapto midang ketaken monggo senajan kowe ngilang ra bisa tak sawang nanging ning ati kan sekelingan manis janji janjimu kuwi marani ati sugeng midhangetaken ugi keluarga besar Mas Panto, Mbak Harni, salam keluarga dari Ternate. So, untuk kematian berdua selamat berbahagia bersama sing.
15-an segeng dalu. Cukup seliramu, gawe hatiku tenang. Ra bakal ilang, mergo kowe sing tak sayang. Pengen ku siji, nyanding kowe selawase. Ra ono wong liya, sing iso misah ake. Cukup seliramu, gawe hatiku tenang. Ra bakal ilang, mergo kowe sing tak sayang. Ati sing biyen tau ngelarani wis suwe kowe rene ngelungo masalah sepele kowe golek liyane tambah loro yakin. Niki senajan kelenengan muda laras, namung niki dipun garap sebagian lagu-lagu ini Cak Nan, lagu-lagu ini Cak Nan. Esmu kaya bisa luluhe hatiku rina wengi ra bisa turu Lulu. Samudra kowe
papane. Ae. Pak Ditomo. Gayeng timen iki kok ora sobar ketok. Bopo watawan ing ladang seburu. Terus Pak Deto ngomong,